Ketika para waliullah masyhur masih ada di dunia ini, ketika Mbah Khalil Bangkalan taksih wonten, ketika Wali Songo niku taksih wonten teng donya niki, ketika Gus Mik taksih wonten, Yai Hamid taksih wonten, pada saat itu donya niku aman nyaman. Dados nalika para wali niku tasih enten nggih, wabah penyakit niku mboten enten. Bencana niku mboten enten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala huluwi qadahi wa murrih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin syafi'ina wa syafi'i ummatih wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarih. Amma ba'du. Ingkang kawula hormati Al-Mukarram Kiai Ahmad Hasoni Umar sekeluarga beserta santri-santri lan ugi masyarakat desa mriki, masyarakat daerah mriki, para kiai, panjenengan-panjenengan piantun-piantun sae, khususipun penderek semaan Al-Qur'an, pengamal Dzikul Ghafilin, sedaya santri-santri Gus Mik, bolo-bolo panitia pelaksana saha huffadzil Quran Jantiko Mantabah. Kepareng matur, manusia itu punya beberapa pilihan untuk mengejar masa depannya. Pertama, bahagia dunia akhirat. Kedua, bahagia di salah satunya. Artosipun dunianya bahagia, akhirat sengsara, atau sebaliknya, bahagia sengsara, dunianya sengsara, akhirat bahagia. Dan yang nomor tiga, dunianya sengsara, akhirat sengsara. Pilih dan berjuanglah. Lah, masing-masing mereka itu punya jalan, punya cara sendiri-sendiri untuk menuju Tuhannya. Semisal Al-Mukarram Yai Ahmad Hasoni yang oleh Allah ditakdir bidangipun ngopeni santri. Ini juga jalan untuk mengejar ridhonya Allah. Ada lagi mereka-mereka yang ngopeni masjid, ngopeni musola, dan yang lain sebagainya. Terus tidak sedikit mereka yang punya prinsip, sing penting aku nyambut gawe, sing penting aku ngopeni keluarga, terus seperti itu sampai masuk ke dalam kuburnya. Lah, Gus Mik juga punya cara tersendiri mengajak umatnya yang jumlahnya jutaan di Indonesia ini di dalam menuju Tuhannya dengan semaan Al-Quran yang hari ini dipun unduh Al-Mukarram Ki Ahmad Hasoni ingkang praktek ibadahipun salat subuh berjamaah, lajeng mirengaken. Para penghafal Quran ngaos 3 daca juz, lajeng panjenengan-panjenengan mirengaken utawi nderek nyimak. Terus bakda maghrib ingkang ugi boten kalah pentingipun, ngamalaken Dzikrul Ghofilin. Menika zikir karya Gus Mik, zikir ingkang tujuanipun untuk penentram hati, penambah hati, untuk mendekatkan diri pada Allah, untuk tabungan kita di hari akhir, ingkang dipun pimpin anak kawula kala wau. Lajeng mangke taksih wonten doa khatmil Quran, wonten syair amin amin ugi karya Gus Mik. Lah, yang jelas masing-masing manusia itu boten pareng merasa yang paling benar. Dados umat menungso sing jumlahe jutaan wonten donya niki, seperti yang saya katakan tadi, masing-masing kagungan cara dan jalan piyambak-piyambak, tetapi masing-masing nggih boten pareng merasa yang paling baik, karena memang hakikatipun yang bisa menilai manusia itu kan hanya Allah kemawon. Semisal kados kula panjenengan nggih sesama menungso, saged mirsakaken namung sisi lahiriahipun kemawon. Semisal kita mirsani si A itu baik, mirsani si B itu kurang baik, mirsani si C itu kurang jelek, dan lain sebagainya. Itu kan menurut kita, pandangan manusia. Menurut Allah kita sama-sama tidak tahu. Pramila monggo, semisal kados niki Al Mukallam Yai Hasoni menika, niki wajib kita dukung, wajib kita dongaaken, mugi-mugi berkah saking Jantiko Mantaba, karomahipun Gus Mik sebagai pemilik Jantiko Mantaba ini, pesantren asuhanipun beliau niki tambah dangu, mugi-mugi dipun paringi tambah maju, tambah sukses, ngunduh ridhanipun Allah, santrinipun mugi-mugi dipun paringi tambah kathah berkah manfaat ila yaumil kiamah. Nggih, nyuwun sewu. Niki secara umum kalau wau. Lah, secara individu masing-masing pribadi, kita-kita itu kan praktek di dalam kehidupan kan tidak semudah teori. Artinya, semisal kalau awal saking kula piyambak, kula nggih gadah masalah, kula nggih dipun uji kalian Allah. Semonten Kiai Hasoni, panjenengan-panjenengan sedaya, pastilah di dalam mengaruhi kehidupan di dunia ini tidak semudah membalikkan telapak tangan. Ini jenengan harus tahu bahwa yang mendapat cobaan ujian dari Allah itu tidak hanya panjenengan saja, semuanya makhluk. Beratus kali saya haturkan soal ini. Intoliku ila abdi fasubbu alaihil bala asobba fa inni uhibbu an asma'a sautah. Allah menika saben dinten ngutus malaikat mandhap wonten donya manggi kita sedaya, sak perlu masing-masing kalih Allah diparingi ujian, ujian, cobaan, cobaan. Iki hampir sedaya. Wonten semisal ingkang dipun uji badanipun sakit, dipun coba ekonomine morat marit, dipun coba rumah tangganipun rewel, dan lain sebagainya. Pramila mugi-mugi dengan semaan Al-Quran Ghofilin ini. Kita itu diberi kekuatan lahir batin menjalani kehidupan yang semakin keras ini, karena memang dunia ini memang bukan surga. Sampai mati sekalipun tidak akan pernah kita dapatkan apa itu kenyamanan lahir batin seperti yang kita inginkan. Dados, oh, nyuwun sewu. Kalau matur ngeten niki kan didasari survei pinanggih piyantun kathah ingkang hampir sedaya curhat tentang kehidupannya. Intinipun, mugi-mugi berkah acara Jantiko Mantaba ini kita sedaya mugi-mugi dipun paringi sehat, diparingi panjang umur ingkang sae. Tapi tetap kalau garis bawahi, sepanjang umur berapapun Allah akan tetap mengakhiri kehidupan kita sedaya niki. Kata ingkang dipun dawuhaken Syekh Sambil, wala tazal dzakirul maut, sehatlah dirimu, beraktivitaslah apa saja kamu di dunia ini, tapi ingat, kematian pasti akan datang menghampiri dirimu. Sedaya mugi-mugi diparing husnul khotimah. Lah, nyuwun sewu, kados kula panjenengan ngeten iki nggih, ya Allah, nyuwun sewu lho, Kiai, kawula menika saben dalu keliling, Kiai, mengajak umat manusia menika remen dateng Quran, remen zikir dateng Pangeran, remen matehai para kekasih Pangeran, ngajak menungso niku untuk secepatnya kembali tobat dateng Pangeran. Lah, nyuwun sewu, semisal kados ingkang kita lampahi ing dinten menika nggih, DPDP nyedhakaken dhateng Allah lewat Gus Mik Sang Wali min Auliyaillah. Kegiatanipun jelas damel Quran, damel zikir. Pramila wonten kesempatan menika, Kiai, nggih pantas-pantas kawula sowan panjenengan secara simbolis. Kawula haturaken Kiai, Yai Ahmad Hasoni Umar, ajastukum dzikrul ghofilin, barakallahu lakum. Panjenengan amalaken, Kiai, pas klersi panjenengan longgar, panjenengan amalaken, mugi-mugi berkah manfaat dunia akhirat panjenengan, Kiai. Sebab ngeten lho nggih, berkali-kali saya katakan, kita ini manusia yang hidup di akhir zaman. Syekh Imam Ghazali niku dawuh, tingkatan iman dan takwa manusia itu disesuaikan zaman di mana orang itu hidup. Artosipun, semisal keimanan mbah-mbah kita rumiyin, ketakwaan kakek nenek kita rumiyin, itu jelas tidak bisa disamakan dengan imane menungso zaman kita saat niki. Sudah beda, zaman yang sudah beda. Terus penjabaranipun, pastilah tingkat iman zaman kakek nenek kita kan lebih tangguh, lebih tinggi. Lah, kita kan hidup di abad ke-21, hidup di zaman modern. Pramila nyuwun sewu nggih, Gus Mik damel Jantiko Mantaba memang di saat kita itu betahaken untuk penentram hati. Sebab nggih nyuwun sewu, kalau saben dinten pinanggih piantun jumpek, Kiai. Kula wangsuli malih, Kiai, kula niku saben dinten pinanggih piantun kathah sing sedaya niku curhat tentang kesumpekan hidupnya, sumpek ngrasakne ekonomine, sumpek ngrasakne ekonomine, sumpek ngrasakne macem-macem. Lah, tugas kok kan memberi semangat bahwa hidup memang seperti ini. Lah, sisi yang lain, Jantiko Mantaba niki nggih, Masya Allah, salah satu manfaatipun adalah mugi-mugi. Menjadi peredam kemarahan Allah. Kula kala wau dalu acara wonten ing Masjid Stono Gedong, Kota Kediri. Ingkang mriku wonten makamipun Mbah Wasil wonten Jalan Doho, Kiai. Wau dalu kula matur. Ketika para waliullah masyhur masih ada di dunia ini. Ketika Mbah Kholil Bangkalan taksih wonten. Ketika Wali Songo niku taksih wonten teng donya niki. Ketika Gus Mik taksih wonten, Yai Hamid taksih wonten. Pada saat itu donya niku aman nyaman. Dados nalika para wali niku tasih enten nggih, wabah penyakit niku mboten enten. Bencana niku mboten enten. Lah, wali wah masyhur sampun ninggalaken donya niki. Yang ada hanyalah makhluk-makhluk akhir zaman. Pramila jenengan pirsa piyambak kathah bencana, kathah penyakit dan lain sebagainya. Lah, tugas kita tidak perlu menyalahkan siapapun juga, mboten perlu nyalahne pemerintah, masing-masing ngrumaosi dosane kathah, bareng-bareng nyuwun ngapura dhateng Allah lewat Jantiko Mantaba niki pun sedaya mugi-mugi pinaringan mahfirah saking Allah. Sedaya pun mugi-mugi dipun takdir bahagia fid dunya, bahagia fil akhirah. Pramila nyuwun sewu, Kiai, nggih. Dzikrul Ghofilin niki dipun susun Gus Mik jejak tahun 62, Kiai. Lajeng jutaan orang mengamalkannya. Dan saya selalu berpesan seluruh pengamal di Indonesia ini jangan panjenengan sia-sia mengamalkannya karena hanya mengejar unsur keduniaan. Niku sampun ngantos. Wong donyane nggih namung sementara to, Kiai. Oh, nyuwun sewu. Berkali-kali saya haturkan. Umatipun Kanjeng Nabi niku rata-rata paling umurnya namung 60. Umat Kanjeng Nabi dipun takdir umur sing boten panjang. Pun paling sekitar 60-an niki. Lah, nyuwun sewu nggih. Kados kula panjenengan ngeten iki. Pastilah tidak sedikit sing batin ngeten. Gus Sabuti apa ora ngerti repote uripku. Gus Sabut kok bahas akhirat. Apa gak paham problema keluargaku, rumah tanggaku? Kulo kan matur nggih. Sedaya piyantun niku punya masalah. Sedangkan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani niku dawuh, apapun yang terjadi, kita itu kaya atau miskin, kita itu bahagia atau menderita, toh pada akhirnya semuanya akan menuju akhirat. Dan Allah sudah menyiapkan dua tempat untuk manusia, surga dan neraka. Dan kita juga tidak tahu kelak kita akan menjadi penghuni mana di antara dua tempat ini. Mungkin hanya orang-orang yang sombong dan takabur saja saya pasti masuk surga. Hanya orang-orang yang takabur saja. Monggo istiqomah sujud lima waktu, beraktivitas sesuai dengan bidangipun, termasuk istiqomah Jantiko Mantaba niki. Mugi-mugi kita dipun takdir kalian Allah derek Rasulullah, kumpul para wali-walinya, khususon Gusmi, menjadi penghuni surga idaman serupat Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang terakhir, nyuwun sewu, kados kula panjenengan nggih, pastilah di dalam kehidupan di dunia ini banyak keinginan. Salah satunya adalah, ya Allah, mugi-mugi anak-anak kawula panjenengan toto donya lan akhiratipun. Ya Allah, rumah tangga kami sakinah, mawadah, warohmah. Berilah kami kemudahan urusan dunia dan akhirat kami. Dan semogalah kami-kami ini, ya Robbi, dengan kun fayakun panjenengan kelebet sepertiga dari umat Muhammad ingkang mlebet swarga tanpa dihisab, khususon Kiai Ahmad Harsoni Umar sekeluarga beserta santri-santri. Mugi-mugi dipun takdir mulya fid dunya, mulya fil akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.